Ridho ila ida ala bi syafaati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafaat al-Qur'an. Wa bi haqqi jabil abiya wal mursali wal malaikati wal qurubi. Bi karamati imami mazhabi arba'ah wa imami tarabi sallallahu alaihi wasallam wa imami tarabi sallallahu alaihi wasallam. Bi karamati barakati Wabi karamati wa barakatih ma'alif wa adhan kitab Wabi karamati wa barakatih jami'i masyaykhina radiyallahu anhum Wa nafa'na bihim wa barakatih ulumihim wa asrarim al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم Maza ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Al-Ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Uzkur nutura sapa sira Muhammad. Dadi dawuhe Gusti Allah Nabi Muhammad niku kon matur marang umatipun. Dawai pun yauma yajma'ullah ing dalem dinane yajma'u ngumpulake sapa Allahu Gusti Allah ar-rusula ing pira-pira utusan. Wa utawi yauma yajma'un iku yaumul kiamati yaiku dina kiamat. Mayakulu mongko ngendika sapa Allah lahu maring rasul kabeh taubihon kelawan meleh-melehake likomihi maring kaumi rasul kabeh. Maza utawi apa iki allazi ujibtum kang den sembadani sira kabeh bihi kelawan makhina da'autum nalikane ngajak sapa sira kabeh ila tauhid maring tauhid. Kalu mongko ngucap sapa rasul kabeh la ilma lana boten semerep keduwe kula bizalika kelawan mengkono-mengkono kang den tegese sembadani innaka setune tuan anta yo panjenengan tuan alamul iku alamu yo kang ngawuri alguyub ing pira-pira perkara kang samar. Dadi sesuk niku nalikane ana dina kiamat kira para rasul niku diundang kali Gusti Allah dikumpulke. Piye kahanane umatmu ngoten. Ah niki sing nyeleneh cara Jawa. Dadi niki nggih marak. Nggih marak jerine nak wong Jawa. Wong Jawa ora ana siksa kubur iki ora ana. Terus kiamat iki ora ana wong Jawa iki nek mati iki wang nganu meninggal. Wangsul jerine. Nah, wis meninggal wangsule ning ndi? Wangsul ning swarga. Nggih berarti iki ora ana kiamat, ora ana kiamat, ora ana siksa kubur, ora ana kiamat. Ya niki gak repot niku. Ya niki mulai marak wis do sing ajaran-ajaran kaya ngono niku. Dadi ora ana sesuk dina kiamat iki ora ana, dadi siksa kubur iki ora ana. Ya tetep nang swargane Gusti Allah. Bali nek amale apik ya swarga, amale elek ya neraka, wis ngoten tok. Dadi ora ana sesuk siksa kubur, ora ana soal apa. Kan jarine sudah pulang ke rahmatullah. Terus nek cara basa Indonesiane telah meninggal dunia. Meninggal dunia kan ya berarti ke akhirat. Akhirat ora swarga neraka. Repot ngoten niku.
Padahal perjalanannya akhirat niku luwih panjang tinimbang dunya. Tapi nggih ana sing aliran-aliran Jawa sing muni wis pokoknya yang namanya meninggal dunia berarti kan ke akhirat. Akhirat itu hanya dua, surga dan neraka. Ora ana siksa kubur, ora ana kiamat. Ya repot nek wis ngoten niku. Wong saleh nggih ora nganggo dawuh ya wis ya pancen pemahamane kaya ngono kuwi mau. Ema agoba tegese barang kang samar anil ibad dia saking pira-pira kawula. Wa dhahabalan ilang anhum saking kawula kabeh ilmuhu utawi ngawerwi lisidati hauli krana bangete mengkono krana bangete haulin tegese perkara kang pekewuh yaumal kiamati besok dina kiamat. Wafayaihim lan kagete kabeh sop kagete sopo rasul kabeh dadi rasul mawon nggih kaget. Dadi ana jenenge haulia mil kiamat, dadi kangelane dina kiamat ki ana kok dientengke. Dadi nyembah Gusti Allah wis kowe sing ning nyembah percaya ning ati wis nyembah wak repot. Sembayang iki jenenge sembayang ya ngono kuwi. Niki nembe marak ngoten niku. Ngene iki ngati-ati wis pokoke sing penting pripun wis ngene pangeran iki ning awake dhewe. Repot nek wis ngoten niku kan repot. Sumayasyatu mongko nuli nekseni sapa rasul kabeh ala umamihim ing atase pira-pira umate rasul lamayas kunu maring barang kang meneng sapa rasul kabeh uskur uskur nutura sapa sira Muhammad uskur nutura sapa sira Muhammad izqala ing wektune ngendika sapa Allah Gusti Allah ngendika Isa ya Isa he Nabi Isa ya Isa ibna Maryam Isa bena Maryam Isa putrane Maryam uskur elinga sira nikmati ing nikmat ingsun alaika ing atase sira wa'alaika lan ing ngatasi wong walidatika tegese wong tua wadonira uskurha kelawan syukur ing nikmat iz ayyatuka isa diwaca ayyaduka isa diwaca ayyatuka tegese ing wektune nguatake ingsun ing sira eko watuka tegese nguatake ingsun ing sira Biruhil Kudus ya kelawan roh kang suci. Ruhil Kudus iku apa? Al Jibril, Jibril ayo malaikat Jibril nukalimu kalih gunemi sira annasa ing menungso. Halun iku dadi terkib hal minal kafin ya saking kafil ayat ing dalem kon lafal ayat duka. Fil mahdin ing dalem wektune fil mahdi. Fil mahdi aifitif lan tegese ing dalem wektu bocah utawa ing dalem wektune den boyong ngoten wakahlan lan mengkono ekahlan ekahlan ayyufidu nuzulahu tegese aweh faedah apa tumure Nabi Isa qobla sa'ah ya sak durunge yufidu awe faida apa nuzulahu ya tumurune Nabi Isa qobla sa'ah sak durunge kiamat li anahu krana setune Nabi Isa iku rufi'a den angkat qobla kuhu latin yaiku sak durunge sak durunge kula ae ka
kama sabako kaya barang kang dingin fi Ali Imran den terangke ing dalem surat Ali Imran. Dadi Nabi Isa niku sok nak arep kiamat, dadi meh nyedhaki kiamat niku den turunke. Den turunke lha niki sing disebut-sebut ratu adil nggih niki ning kadang nyok dora mudeng. Enak ratu adil nggih, ratu adil nggih Nabi Isa niku sesuk akhir zaman. Ayufi dunuzulahu qobla sa'ah sadurunge kiamat. Ana huruf fi qobla kuhulatin kama sabaka fi al-Imran. Wa iz alam tukal kitab wal hikmah. Wa iz alam tuka lan nuturna sira Muhammad ing wektune merohake ingsun ing sira kabeh merohake alkitab al kitab wal hikmah lan hikmah wa Taurat lan ing kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil wa in tahluqu lan jento tegese nuturna sira Muhammad ing wektune dadekake minatini saking dud kahai atin ing umpamane utawa umpamane kasuratin ya kaya rupane atoirin manuk wal kafulan utai lafal kafe kahai atin iku ismun ya iku isim bimakna kelawan makna mislamah ulin ya iku ing tegesio dadi makul dadi isim makul ebi izni tegesi kelawan izin ingsun patang puku mongko niup siro fiha ing dalem umpamane fiha ing dalem manuk patakunu mongko ono apa manuk iku tairon dadi manuk biizni yo kelawan idin ingsun piiro dati yo tegesi kelawan kerso ingsun watu briulan marasake sopo siro isa al akma ing wongkang buto wal abros lan wongkang loro belang biizni yo kelawan sebab izin ingsun wa itu khrijulan yento metu sapa sira ilal mauta tegeti khriju tegesi yento ngetokake sapa sira ing pira-pira wong al mauta kang mati min kuburihim ya saking kubure wong kang mati ahya an hale urip bi izni ya kelawan izin ingsun dadi mulo kan iki kena ge bantahan sing nalika wingi ubamanake pancen tekan nika yen deleleh niki ya padha babe marake wong Islam karo wong Nasrani bantah-bantahan Nabi Muhammad karo Nabi Isa iki ijik luwih utama Nabi Isa. Umat Nabi Muhammad bantah ya ora utama umat Nabi Muhammad. Sa Abdul Qadir lewat ngerti iki napa to kok bantah-bantahan iki napa. Asile wong Nasr ngomong iki lho wong bantah-bantahan jare Nabi Muhammad luwih utama Nabi Isa luwih utama tinimbang Nabi Muhammad. Sa Abdul Qadir matur apa utamane Nabi Isa? Nabi Isa iki iso nguripke wong mati. Sa Abdul Qadir ngomong, aku iki wong sing manut Nabi Muhammad. Nek nguripke wong mati iki yo iso. Ora golek ana wong mati sing wis lawas, sing wis rusak kuburit goleki. Wong sing wis mati wis suwe kubure yo wis rusak, penyanyi sisan. Iki padha niki ditangekke almuta min kuburihim ahyaan. Iki saka kubure. Akhire diparani fangsa kol kubru wa gumal mayitu hayamu gonia. Sekarang mbiyen yo penyanyi begitu diparani terus meledak kubure tangi nyanyi ngoten. Akhire wong sing nasranimu masuk Islam ngoten. Ai bi izni, anak Nabi Isa kan ai bi izni kan oleh izine Allah. Tapi nggih Syekh Abdul Qadir ya ngene tiru-tiru bi izni kelawan izin ingsun. Wa id kafaftulan nuturna sira ing wektune nyegah ingsun Bani Israil ing Bani kaum Bani Israil angka saking sira isahinahamu. Inahamu ya nalikane nalikane padha nejo sapa kaum Bani Israil nalikane padha nejo bikot lika kelawan mateni ing sira irji tahum
ing wektune teka sira ing kaum Bani Israil bil bayyinati kelawan gawa pira-pira pertanda utawa gawa pira-pira kapertenan al mukjizat ya rupane bayyinat iku pira-pira mukjizat. Faqala mongko ngucap sapa wong akeh. Faqala mongko ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina minhum saking kaum Bani Israil. In haza illa sihrum mubin in utai lafal ini kumah bimakna ma'ai in haza tegesi ora ono utawi iki ala dicitakang teko iksiro bihi kelawan mengkono ila sihrun angin kejogo sihir mubinun kang pertelo wafi kiro atin lan ing dalem wacan suici sahirun iku lafal sahirun ay isa tegesi nabi isa. Wa idh akhaitu ilal hawariin wa idh akhaitu lan ing wektune akhaitu wa idh akhaitu majibake dadi akhaitu bimana majibake ingsun ilal hawariin ya maring kaum hawariin ay amartuhum tegese perintah ingsun ing kaum hawariin ala lisanihi ing atase lisane Nabi Isa in aminu bi wa bi rasuli an utai lafal an aibi an tegese kelawan tegese kelakuan iku ngimanake ngimanaken ing ing bi ingsun wa bi rasuli lan ing utusan ingsun Isa ya tegese Nabi Isa. Kalu mongko ngucap sapa kaum hawariin amanangi manake ingsun bima ya kelawan karone maksude ngimanake karone napa ya iman ing Allah lan iman ing Rasul washad lan nyeksenana sapa serobi anana kelawan setune ingsun iku muslimuna iku wong Islam kabeh uzkur nuturna sira Muhammad sekolah ing waktu ning ucap sapa al hawariyun ya kaum hawari kabeh ya Isa he Nabi Isa bin Maryam alias tati ana to kuwasa ana to bisa tegese hal tati ana to bisa agawi ya al tegese agawi sapa robuka pangeran ira wa fi qiraatin lan ing dalem wacan suwiji bil fauqoniyatin ya kelawan maca faukon yah wanas bin lantin waco nafsof mabadau mang isawuse lafal tas tati to ing lafal yas tati etak diru diku kira-kira antas alahu ing yentoh tegese anuhoni siro ing Allah ayung zila ing yentoh nurunake pengsop Allah alaina ing atase ingsun maidatan ing rampatan rampatan kejajanan panganan minas sama iyo sangking langit kola mongko ngucap lahu maring kaum hawariin sopo Isa Nabi Isa ittaku podo wedya sira kabeh Allah ing Allah fiktirohil ayati ing dalem fiktirohi ing dalem jaluk nurunake al ayati ing pira-pira ayat ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminu mukminina iku ngimanake kabeh kalu mongko padha ngucap sapa khawariin nuridu ngarepake ingsun esu Allah hayo ing jaluk tegese ing jaluk rampadan ha ing rampadan iki panganan panganan aksara kene rampadan iki manganan cemilan ana roti ana bung ana jajanan ngoten niku jenenge rampatan min ajlin yo saking arahe anak kula yen to mangan ingsun miha saking rampatan watat ma inalan dadi anteng etas kunu maknane dadi anteng kulubuna apa pira-pira ati ingsun bisa dadi yakin kelawan tambah yakin niki padha karo wong Jawa niki wong Jawa nek arep mangan rewarek anteng. Mula biasane wong Jawa ki nek arep apa ritualan iki tetep slametan sih, ngoten mangan wareg sih. Kowe diwareg sih. Mula terus nyembleh ingkung sak piturute ngoten niku. Ae kulo punae atenge biadatil yakin kelawan tambah yakin wanak lamulan weruh ingsun. Enas dadate kesewro ingsun ilman ing
ilman ing pepau ing ilman ing kina apa ing kaweruan an utai lafal aniku mukhafafatun yo an mukhafafah ai anaka setune sira eko sodak tanah iku teman-teman benerake sira kabeh fitia inubuwati ing dalem mengkono ing dalem ngaku dadi kenabian watakunalan ana ingsun alaiha ing atase rampatan iku minas syahidin iku tetep saking wong kang padha neksani kula ngucap sapa Isa bin Maryam Allahumma rabbana angzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatam minka warzuqna wa anta khairur rasikin. Allahumma do Allah Rabbana yu pangeran kula angjil mugi nurunaken tuan alaina ing atase kula maidatan ing rampatan rampatan niku ing panganan minas sama'i saking langit takunu mongko ana apa rampatan lana kedue ingsun e yaumat ing dinane nuzul ya yo tumurene idan iku dadi riyaya enu azimuhu tegese ngagungake kula ing riyaya wa nusyarrifuhu lan mulyaake kula ing riyaya li awalina kedue awal-awal kula ele awalina iku badalun dadi badal min lanambi idadatin yo kelawan mengkono ambalani aljarin yo huruf jir wa akhirina lan wong akhir kula miman saking wong yakti kan teko badah sause kula wa ayatan lan dadi ayat wa ayatan lan dadi ayat mingka saking tuan ala kudratika ing atase kuasa tuan wa nubuwati lan kenabian ing sukula dadi iku Nabi Isa niku cara ning ngeyel duh Gusti panjenengan niku mbok nurunke niku umate kok nyuwun ngeten jaluk panganan sing langsung medun saka langit panjenengan niku kuasa Gusti ngoten iki cara jaluke ngoten. Dadi niku dados ala kudratika niku dados kuwasa panjenengan Gusti lan punika nggih wanubuwati lan dadi kenabian kula. Lah kula nak derani nabi nak dijaluki kok ra iso niku terus pripun ibarate ngono. Warzuqna lan muga paring rezeki tuan ing kula iya ing panganan. Wa antalan utai panjenengan iku khairur rozikin ya iku luwe bagus-bagus ya wong kang paring rezeki. Iku nek iso diamalke niki insyaallah sing sapa ngamalke niki kewiridan bar salat pisan ngono apa ping 3 apa ping 7. Insyaallah niku wong niku mungkin insyaallah berkaya ayat niki ora kekurangan pakanan. Ora kekurangan pakanan. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur rozikin. Supaya tidak supayane ora telat mangane. Insyaallah selalu ada. Mbah piye pae niku tetep. Jadi iku diwaca bar salat pisan apa pira Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idali awlina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur rozikin. Insyaallah jembar rezeki ngoten. Pokoke delalah ki ana ngoten mawon ngoten. Qala Allah ngendika sapa Allah mustajiban hale nyembadani lahu maring Nabi Isa. Dadi Nabi Isa disembadani karo Gusti Allah. Ya Isa, tak turunke. Anjaluk apa kowe? Ini setune ingsun iku mung siluhan urunake ing rampatan pitakhfifin utela fal muzila pitakhfifin wa tasdidin. Nurunake alaikum ing atase sira kabeh paman mongko utawi sapa wonge. Yakfur kang ngufuri sapa wong bakdu sakwise diturunake ba'da nuzulia sakwise diturunake rampatan mau mikum saking sira kabeh. Fa ini mongko setun ingsun iku azibu nyiksa sapa ingsun hu ing wong azaban kelawan siksa la uazibu kang ora nyeksine kang ora layu la uazibu kang ora nyiksa ingsun ahadan ing wong suwiji minal alamina saking wong alam kabeh. Tegese piye?
siksane iku luwih banget timbang ora wis poe lara banget ngoten. Ya padha wae wong saiki wis dikeki rezeki. Kok fa'in wis dikeki rezeki terus fahma yakfur ba'du minkum. Dadi sakwise dikeki rezeki karo Gusti Allah ki marah ora njaluk dikeki. Mbah liwate saka ngendi? Fama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibuhu adzaban la u'adzibuhu ahadan minal alamin. Bahaya. Wong awake dhewe wis dikeki karo Gusti Allah ora kangelan njaluk. Kok kufur ora gelem syukur? Nggih jelas niku. Dawuh Gusti Allah inni mongko setur ingsun u'adzibuhu nyiksa ingsun adzaban kelawan siksa la u'adzibu kang ora ana siksa kang ora nyiksa ingsun adat ing wong suci minal alamin saking wong alam berarti saking larane mlawake dhe mugo-mugo dadi wong sing iso syukur lawake dhewe ora njaluk dikeki kok apa lapat zamane nak bisa malah kon njaluk sik jaluk ke nak bisa ngawake dhewe ora usah njaluk jujuk ana teko kok masyaallah. Panazalat mongko tumurun sapa al malaikatu malaikat bihaya kelawan nggawa rampatan minat samai saking langit alaiha ing atase rampatan sabatun arghifatin yaiku pitu roti wasab atun ahwatin lan pitu iwak roti iwak saiki bolak-balik iki kok ngono rasah kangelan jaluk wis roti teko ngasih dorat doyan kok piye. Akalu mongko mangan sapa kaum hawariyun minha saking rampatan disang roti iwak nek terus saiki hamburger roti jerune iwak roti karo iwak dadine hamburger nek wong makanane wong kono nek wong kene nggih ora hatta sabiu sih nggo padha war kabeh sapa kaum hawariyun kala ngendika sapa Ibnu Abbas fi hadisin lan ing dalem diterangke ing dalem hadis ung zilat den turunake apa alma idatu ya rampatan. Rampatan ya ku panganan roti mau minas samai saking langit khubzan ya ing roti walahman lan daging. Dadi roti karo daging mungkin saiki ya dadine hamburger niku ya. Mula kan niku wis do turu-turu ning Al-Qur'an niku roti kok daging bareng iki. Turu-turu niku. Eva umiru mongko den perintah sapa kaum hawariyin alaya khunu ing yen to ora padha cidra sapa kaum hawariyun walayat dakhiru lan ora nyimpen sapa kaum hawariyun ali hodin krana kanggo sesuk dadi ora kena nyimpen kanggo sesuk wis pokoke kon mangan sak warekmu ning ora kena nyimpen. Fahonu mongko cidro sopo kaum hawariyun wadahoru lan podo nyimpen sopo kaum hawariyun famusihu mongko nyalini sopo kaum hawariyun kabeh kira datan ing dadi ketek welkona jiro lan dadi piro-piro celeng ini kungkat enak ono pang nak panjen iku rotine iki mu teko, roti karo iwak teko, hamburger iki mu teko. Ora entuk nyimpen lho. Kowe teko pirang-pirang wis mangan sak warekmu ning ora entuk nyimpen. Lah kaum hawariyun kan duwe rasa kuwatir. Lah aku sesuk mangan apa ngono to? Nyimpen ngono. Padahal dawuh Nabi Isa ora entuk nyimpen. Lah disimpen, dipangan ya akhire wadahoru. Famusihu kirodatan mongko nyalini sapa Allah ing rupane wong hawariyun mau kirodatan ing dadi rupa kethek wa khona jira lan dadi rupa celeng. Wazkur lan nutura sira Muhammad izqala ing wektune ngendika ayakulu tegese ngendika sapa Allah Gusti Allah li Isa maring Nabi Isa fil kiamati ing dalem dina kiamat ta bihon krana meleh-melehake likomihi maring kaume Nabi Isa. Dadi Nabi Isa iki sesuk yo meleh-melehke kaume Nabi Isa. Ya Isa bin Maryam
anta utawi siro kulta iku ngucap siro linasi maring menungso ittakhiduni ngalap siro kabeh ing ingsun wa umi lan ibu ingsun ilahaini ing pangeran loro min dunillahi saking sakliyane Allah. Kala mongko ngucap sapa Isa Nabi Isa waqot urida lan teman-teman waqot urid gemeter sapa waqot urida lan tumsing ganten sapa Nabi Isa urida subhanaka moho suci Tuhan etang sihan lawan moho nyucake lah kedue Tuhan ama saking barang layal iku kang ora miliki biga saking Tuhan minasyarikin saking nyekutokake wa gairi lan liyane nyekutoni ma tegese ora ana mak barang yang bagi iku sayuk joli kedue ingsun an akula ing yen to ngucap ingsun ma laisa ora ana kedue solihi kedue ingsun pihakin kelawan hak eko baru niku dadi khabar laisa rana walilan kedue lafali litamyinin iku krono faedah mertelake litamyinin krono mertelake dadi si umate Nabi Isa niku Nabi Isa niku meleh-melehke karo umate sing do kliru ae kowe mbiyen ning donya aku mau dadekke pangeran. Ibuku ya mau dadekke pangeran. Dadi pangeran loro. Sing siji nembe Gusti Allah. Kowe nyekutokake aku mau dadekke pangeran. Ing kuntalamun ana kula ekultu tegese ngucap kula ing mafaqat alim tahu. Mongko teman-teman weruh tuan ing pengucap etak lam tegese weruh mak ing barang ukhfihi. Yo kang nyamarake kula ing barang finafsi ing dalam awak kula wala aklamu lan ora weruh kula mak ing barang finafsi ka ing dalam awak tua ing finafsi ka tetep ing dalam zat panjenengan ae matuhwi tekse barang kang nyamarake tuan ing barang min maklumatika yo saking bayane saking pira-pira kang den kaweruhi tuan innaka krana sedulur tuan anta ya tuan iku alamul ghuyub ya iku zat kang ngawruhi pira-pira kang samar ma utaila falma e ma kultura ngucap ingsun lahu maring kaum hawariyun illa ma amartani angin kejaba kang barang angin illa angin ma amartani yo ngucap kula ing tuan bihi kelawan ma wa wa utawi ma ane butuhku becik padha ngibadah sira kabeh Allah ing Allah ane butuh mongko becik ngibadah sapa sira kabeh Allah ing Allah Rabbi ing pangeran ingsun wa Rabbakum lan ing pangeranira kabeh wang kuntu lan ana sapa ingsun alim ing atase kaum hawariyun kabeh syahidan syahidan iku kang syahidan maknane iku ora nyekseni syahidan maknane nginjen-nginjen nginjen-nginjen itu nggih delok syahidan bi makna rokiban ya kang nginjen-nginjen amnaahum tegese wong kang nyegah mimah saking barang yakul kang ngucap sapa khawariin kabeh madumtu maing barang dumtu kang langgeng kula fihim tetep ing dalam kaum kabeh falamma tawafaitani mongko sumangsane mati tuan ing kula eko badani tegesing gegem tuan ni ing kula birofin yaiku kelawan den waca rafa ila sama birofin ya kelawan den unggahake ngoten faqobatani gegem tuan ing kula birofin kelawan den unggahake ila samae maring langit kunta mongko ana tuan antaya tuan arqiba iku kang nginjen-nginjen alaihim ing atase kaum kabeh alhafiz manane yo tegese kang ambau reksa jaga piak malihim yo maring pira-pira amale kaum wa antalan utawi tuan ala kuli sene ngatasé saben suwi-wiji min kaliyo saking pengucap insun lahu maring kaum kabeh wa qolihim lan maring pengucape kaum kabeh badhi sawusi kula wa gori lan liyane mengkono-mengkono kang dalika kang ditutur syahidun iku ningali
Muasyahidun bimakna mutoliun tegese kang ningali alimun tur kang ngawruhi bihi kelawan suwiji-wiji. Iyo azibhum intu azibhum man aqama alal kufri minhum intu azibhum lamun nyiksa tuan hum ing kaum kabeh aiman aqama tegese wong kang tetep alal kufri ing atase kufure minhum saking kaum kabeh. Fa innahu mangko setune kaum kabeh iku ibaduka ya pira-pira kawula tuan wa antalan utawi tuan malikuhum ya kang miliki kaum kabeh tata sarrufu ya kang merintahi tuan fihim ing dalem kaum kabeh kaifasita kaifa kaya apa sikta kersa ngersake tuan lak tirodo tegese ora kang madoni alaika ing atase tuan wa intafir lan lamun ngapura tuan lahun maring kaum kabeh aliman tegese maring wong manakang imanaken ing wong minhum saking kaum kabeh fainaka mongko sedene tuan antayo tuan iku al aziz kang menang al ghalibu kang menang ala amrihi ing atase kelakuane Allah al hakim kang wicaksana fisunihi ing dalem kegaweane Allah kala Allah ngendika sapa Allah hadza utawi iki dina ayyaumul qiyamah ya dina kiamat iku yaumu yang fa yaumun iku dino yang faukang manfaati as-sadiqin ing wong kang padha benderake fit dunya ing dalem dunya ka Isa kaya dene Nabi Isa. Dadi ning gone akhirat iku sesuk ya sing entuk kemanfaatan nggih wong sing iman marang Allah, ngimanake marang nabine, manut marang Allah, ya dederek marang ajaranane nabine. Aisyidkuhum tegas ya benere wong kang benerake kabeh li anahu krono setune dino iku yaumal jaya iku dino wawales lahum kedue wong kang benerake jannatun utawi oleh piro-piro swargo tajri kang mili apa swargo mintah tiha sangking sangisor-ngisor swargo pualan haru bengawan kholidina halilanggeng kabeh fiha ing dalem swarga abad dan ya selawase. Radhiyang ridoni sapa Allah Gusti Allah anhum saking wong kabeh pito ati ya kelawan bekti ing Allah. Wa radu lan ridho sapa wong anhu. Wa radu lan ridho sapa wong anhu. Radhiyallahu anhu bisawabihi kelawan ganjarane Allah. Zalika utai mengkono-mengkono al-fawzun ya oleh swarga. Zalika utai mengkono-mengkono oleh swarga. Iku al-fawzul azim ya kabejan kang agung. Walayang faulan ora manfaati al-kadzibina iku wong kang padha ngorohake fit dunya ing dalem dunya. Sidquhum oleh benerake sapa al-kadzibin fihi ing dalem dunya mau. Kal kufari kaya dene pira-pira wong kafir lama yu'minu tatkalane padha ngimanake sapa wong kafir inda ru'yatil adab nalikane wis ningali siksa. Jadi wis kadung disiksa ning akhirat nggih percaya. Duh Gusti aku mbiyen ngerti yo percaya. Percaya kalau badhe ngimanake dumateng panjenengan manut dumateng panjenengan Gusti kasep wis kadung mati. Wis tekan akhirat sisan. Alillahi kuwatwe Allah mulku samawati utawi kratone pira-pira langit wal ardi lan bumi. Jakoza inul matori piro-piro gedungi udan wanabatin lan piro-piro tetukulan wariskilan riski wagiri halan lenai kape. Wamalan barang
fihina kang tetep ing dalem ma'ata nekani Allah bima kelawan barang tagliban krana mengkono tagliban ngaprahake ligiril akil maring liyane wong kang duweni akal wa utai Allah ala kuli sene ngatasi swiji-wiji iku kadhirun kuwasa. Wa min hulan iku setengah sangking kuli syaik isabatu sot iki iku ganjarane wong kang podo menerake ngistoake wa ta'zibul kazibilan nyiksa wong kang gorohake wa khosolan tertentu al aklu apa akal zatahu yo ing zati Allah. Falaisa mungka ora ana sapa Allah alaiha ing atase zat iku biqadirin kang kuwasa. Suratul An'am wallahu a'lam bissawab. Al Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.